Angin kados nggawa pawarta saking jaman kapungkur. Swara godhong gumrang senglir bisikan para leluhur. Ing sela-selaning peteng kados wonten sorot tipis. Dudu cahya lampu, ananging cahya rasa. Alon-alon kabikak warangka gayaman Surakarta hadine ngrat. Prasaja nanging kebak wibawa, warisan tata krama saking bumi Surakarta. Warangka gayaman Surakarta hadine ngrat iku pralambang kesederhanaan kang luhur. Wujude prasaja ananging kebak wibawa. Ing pakemung keraton Surakarta, gayaman dipigunakake kanggo pakaryan saben dina. Tandha kesatriya kudu andhap asor ananging tetep jejeg lan tanggung jawab. Gayaman Surakarta ngimu piwulang, kekuatan sejati ora perlu diumbar. Sing utama iku tata krama, tata laku lan tata biatin. Prasaja ing jaba, sugih kaweruh ing jero. Saking sajroning warangka menika medal bilah pusaka. Kyai Brajal pamor Dwiwarna, Kupu Tarung dalah junjung derajat. Dapur Brajal punika pralambang wiwitan anyar. Lurusipun wilah ngemu makna kejujuran lan keteguhan niat. Sapa sing nyekel kanthi yatine resik, dipun pitados saged keparingan kelancaran dalan gesang minangka pembuka rejeki lan pambiyantu ngliwati alangan. Ing wilayahipun gumelar pamor Dwiwarna, Kupu Tarung dalah junjung derajat. Kupu Tarung nglambangake kaendahan. Kupu punika pralambang pesona, daya tarik lan kelembutan rasa. Tarung nggambarake kekiyatan ing sajroning kaendahan punika. Tuwaipun dipun pitados maringi daya pikat alami, aura ayu lan karisma, saengga sing nyekel ketingal langkung sumunar dipun tresnani lan dipun ajeni tanpa kedah ngoyak pengakuan. Dene junjung derajat ngemu makna ngangkat derajat lan pangkat. Junjung ateges ngasta munggah, derajat ateges martabat. Tuwaipun dipun pitados saged nambah kepercayaan, ngangkat asma lan mbiyantu munggah ing kelenggahan, pangkat utawi kedudukan sosial, asal tansah dipun iringi laku jujur lan tanggung jawab. Nanging ilingo, keendahan tanpa budi pekerti namung dados pepaes lair, pangkat tanpa kewicaksanan namung dados titipan sementara. Pusaka punika meneng ananging nyawang, sing pantes bakal ngraos tuwaipun, sing sembrono mung bakal krungu swara angin ing peteng.
Nuwun matur suwun.